Sik to, selak nyapa to. Isin, Mbak. Ndak, iki wis entek wisan isine wis. Aja ngono Pak Kir. Ndak sido. Ndak sido. Pak Tris bantuannya Pak. Demi keselamatan penyanyi di ngarep ya Mbak. Ya Pak. Sudah? Oh nggih. Wayah wengi udan krimis rahu wis banyu kang tumetes dadi saksi nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu sumilirne angin tansah tutut aku rasa kang tak aman agawe lara jajaku liwat tembakan muga bisa dadi tombo tangan iki nandang wuyang rino wengi. Wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Yo awas hey
wonten tembang kangen mbok bilih wonten ing dalu punika lan ugi niki tasih wonten salah satunggaling pasugatan wonten tari jaranan tari rampok singo bareng tanding mbok bilih Pak Sugiyanto Mas Dakara samangke anggenipun kawula ngaturaken panglipur wonten ing dalu punika samangke lah nggih niki tasih dipun selingi lagu lan ugi mangke jarananipun dipun bubaraken setengah kalih welas pramila wonten ing dalu niki monggo kita pirsani malih wonten tari jaranan Adik Oka dan juga kawan-kawan sumangga kita pirsani. Nuwun.